Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah, masya Allah, la hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah ila yaumil qiyamah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad salat abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim fafarrij anna wa anil muslimin ma nahnu wa iyyahum fihi bisirri bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad النور الذاتي وسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك رسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد para kiai, para alim, para bapak ibu khususipun pengurus Yayasan Gimi SMP wonten ing Gresik mriki, para guru, para wali santri, wali murid, para murid putra putri wonten ing Yayasan Gimi mriki sedaya ingkang sami hadir. Alhamdulillah wa syukurillah dinten menika kita sedaya saged sareng-sareng pinanggihan dalam rangka wonten ing panggenan ngriki para kanca, para pengurus Yayasan Yimi ngawontenaken haflah meringati hari Isra, hari Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kula saged dugi nanging saderengipun kula nyuwun ngapunten sanget. Janipun menawi kok mboten macet ngaten sampun saged bilih jam 12 kirang sampun dugi mriki. Ranten kawontenan wonten pundi panggenan ratusan sami dipun coli sedaya. Nah, terus kita niku medal liwat Gelagah mubeng ternyata nggih macet sami. Masya Allah nggih. Yang penting monggo kita sareng-sareng wonten siang menika khususnya adik-adik nderek nglahiraken bingah kita. Syukur kita datang Allah Subhanahu wa taala atas lahiripun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita syukur bingah dene napa kita dados tiang-tiang ingkang pikantuk bagian kesainan saking jasanipun Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita syukur lan nglahiraken bingah kita saestu lan kita tentune wonten siang menika kanthi sareng-sareng ngawontenaken acara nggih menika mrengeti Maulid Rasul sareng-sareng wonten menika panggenan. Ingkang penting para bapak, para ibu, kita menika di samping kita iki kedah bingah-bingah melahirkan syukur kita dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab menika nabi ingkang saged ndadosake kula njenengan dados tiyang-tiyang ingkang mulya. Tiyang-tiyang ingkang dimulyakno dening Allah ngantos dawuh wonten ing setunggal ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nika Allah ngelem-ngelem dhateng umat Kanjeng Nabi, bilih umat Kanjeng Nabi menika kalebet setunggalipun umat ingkang boten kados umat-umat Nabi rumiyin. Sak api-api sak sae-saene umat nanging nggih ngaten wonten syarate ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Dados khaira umatin nika kita dipun tedahaken dening Allah liwat tiyang sepuh kita, lantaran tiyang sepuh kita, guru-guru kita dipun ngertosaken, dipun kenalaken Allah. Lan alhamdulillah para ibu, para bapak nggih ngaten, wali santri, wali murid sampun berusaha semaksimal mungkin ngenalno putra-putrane dhateng Kanjeng Nabi. Nah niki dipun kenalaken saged kita saged kenal dhateng Allah, kenal Kanjeng Nabi, saged ngertos napa ingkang sejatosipun Allah nurunaken Al-Qur'an lumantar Kanjeng Nabi ingkang kapurih mandu nyampaiaken dhateng umat minangka juklak wonten ing salebete agama kita, agama Islam boten sanes Allah ngersakaken. Kula panjenengan kersanipun dados saestu menawi kita sampun nampi sedaya petunjuk Kanjeng Nabi, sebagian petunjukipun Kanjeng Nabi kita sampun yakin percados lan mugi sampun nglampahi bagian-bagian syarat iman nggih menawa Islam, nglampahi syariat-syariat Islam. Kita menika insyaallah kanthi usaha khususipun para bapak, para ibu, wali santri, wali murid, khususipun saking pihak yayasan, para guru, para pengurus sedaya ya sami didik putra-putra panjenengan mboten namung dipun dadosaken yang sing iman Islam, nanging sing lebih atas iman ingkang nilainipun saestu iman ingkang ngantos saged dados imanan kamilah, dados yang sing iman sempurna ingkang lampahipun akhlakipun, karakteripun, perilakunipun sedaya menika boten sulaya lan boten beda kalih napa ingkang dipun lampahi Kanjeng Nabi, napa ingkang dipun ulangaken dening Nabi kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila menawi dinten menika kita bingah sampun sak tentune, bahkan bingah kita kanthi hari Maulid Nabi menika saja tesih boten kok namung pendak mulut. Peringati Maulid Rasul mugi nggih mboten kedah mboten kok lajeng kedah bulan Maulid Rabiul Awal kemawon. Bahkan kita saged sepanjang bulan, setiap bulan, sepanjang tahun, bahkan setiap minggu, bahkan setiap hari pun kita umpami kok meringati bunga-bunga kanthi kelahiranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nika sampun hukume tentu wajib. Bahkan kita dereng saged bales jasanipun Kanjeng Nabi ingkang semanten agengipun kagem kula panjenengan sedaya lumandar para ulama, para kiai, para guru-guru ingkang saking nginggilipun sak penginggil minggah ngantos sambung dhateng Kanjeng Nabi ingkang dadosaken kita mulya niki mboten namung mulya donane tok nanging menika mulya ingkang dipun kersakake Allah nurunaken agama sepados kula ngantos menika mulya benjang saklamine wonten ing akhirat, dados tiyang-tiyang ingkang bejo, tiang-tiang ingkang mangke dipun dadosake Allah tiang-tiang ingkang ahli swarga kabeh, Allahumma amin. Ingkang kula njenengan sedaya langkung-langkung putra-putra menika ingkang dipun didik wonten ing pendidikan Islam ingkang tasik cara ngagem metode tasik nyinaken tradisi-tradisi pesantren, cara-cara pesantren, ilmu-ilmu ingkang dipun ulangaken ugi ilmu-ilmu pesantren, sebab menika sumber ilmu-ilmu Rasulullah ingkang dipun bekta dening para kiai ingkang dipun sampaikan kiai-kiai kita ingkang saking gurune minggah ingkang asli sumber saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dados putra lan kita sedaya ugi tiyang sepuh-sepuhipun semakin sempurna imane Islame kelantan akhlake sae saged semakin mendekati nyocoki kalian akhlak-akhlak lampahanipun perilakunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
semanten ugi ibadahipun, semanten ugi ing dalam muamalahipun, ing dalam urusan-urusan bisnis berdamel usaha ingkang nderekaken sesuai napa ingkang dipun ulangaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek urusan kita bingah-bingah lahirno, bingahan atas kelahiran Kanjeng Nabi menika masyaallah sampun samestine saben saat bahkan saben wekdal saben dinten kita wajib. Menika urusan kita ini dados enak salah selawas benjing di akhirat. Nek dipun paringi namung sak kadar madari urusan dunia niki dereng saged jamin. Menika mila kita puncake menika wonten Kanjeng Nabi sedaya. Nanging semanten ugi kita mboten supen sedaya kala lumantar para guru, para kiai. Ngantos minggah sak gurune ngantos dumugi tabiin sahabat ngantos Kanjeng Nabi. Para bapak, para sederek, kita ingkang penting ngaten menika saged nanamkan wonten ing manahipun para anak-anak kita, putra-putra kita semakin angsalipun kagungan rasa mahabbah, condong, ta'alluq, kumandile ati selalu yang diingat bahkan yang diidolakan nika Kanjeng Nabi. Kok samangke zaman Masya Allah nek sampun wonten artis napa wonten bintang-bintang bola napa dipun damel idola ngatos mekaten angsalipun Masya Allah cara putra-putra kita kaya napa kita niki mboten dadosake sosok Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai idola kita lan putra-putra kita ingkang kita selalu kita khususnya putra-putra selalu ingat, selalu mencontoh derekaken napa ingkang dipun lampahi ingkang dipun perintahi Kanjeng Nabi. Kula ningali suasana kados-kados masyaallah. Nggih suasana zaman samangke lari-lari nem-nem ingkang di luar sistem pendidikan sing cara agamanipun saestu nggih. Masyaallah jubilare nem-nem sama ketika mengidolakan seseorang sehingga semuanya diikuti, ditiru sampai pakaiane niku lho ngejinggo kita kaos mami cara bintang bulan niki sing di masyaallah sampai lari saya kebintun karo-karuan. Artis nggih masalah mboten namung niku, masalah perilaku bahkan masalah model potongane rambut niku lho ditiru. Keng napa? Keranten nggih menika keranten mempunyai raos ta'alluq, kumandile hati, ikatan yang lalu dia ingat terus sehingga niku mau sampai ditempel-tempelno nggih gambare napa-napane. Masyaallah. Nggih istirahat rumiyin niki mangke mboten dangu-dangu setengah jam mawon Bu Pak nggih. Adik-adik kersane sampun kedangon sewu nggih. Kawula terasaken para bapak, para ibu, para adik-adik monggo saestu kanthi peringatan ngaten nika ingkang maksudul azam kita belajari manah kita piyambak kita ngaji niku nggih belajar ingkang supados kita awak kita manah kita usia adik-adik kita niku saged napa ingkang kita pelajari menika tentang nggih menika sosok ingkang paling sempurna, panutan kita bahkan dados ukuran tiang ingkang mahabbahipun dhateng Allah saestu tiang ingkang ngaken cinta Allah menika mboten namung cekap cinta Allah cinta Rasul nanging kedah dibuktekno cinta dhateng Allah mboten kedah cinta dhateng Rasul mboten cekap tapi kedah dibuktekno sejauh mana angsalipun niru napa ingkang dipun lampahi dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila Allah dawuh kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni, mboten cekap pengakuan cinta Allah, cinta Rasulullah manakala tidak dibuktikan dalam perilaku sehari-harinya
sesuai kalian napa ingkang dipun lampahi Rasulullah. Ibadahipun bal sanes-sanesipun menika buktekaken bilih Rasulullah seorang sosok figur panutan kita ingkang boten wonten sanese ingkang patut kagem kita sebagai yang ngaku iman dan Islam niru. Boten patut niru sanese, satu-satunya hanya mestine kula nyantaya lan anak kita, putra-putra kita kedah kita didik supados terus pundi saged ditanamkan di hati ini pun mahabbah ingkang saestu langkung rumiyin kumandel atas manahipun terikat kalian sosok Kanjeng Nabi sehingga mangke insyaallah tiang ne sampun mahabbahipun saestu bukti cinta mahabbah ingkang saestu pasti akan mengikuti jejakipun lampahipun. Kul innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Tiang niku nek sampun seneng remen kali sinten pun pandang tanpa pandang bulu pun boten peduli saking senenge kalih seorang orang tua terhadap anak apapun napa mon dibelani napa malih yang jaler kalih yang istri lebih-lebih ketika masih di awal-awal membangun kehidupan nalika isih tasik mambu-mambu ngaten anyar ngoten nika masyaallah begitu tambah muncul ras mawaddah kasih cinta ingkang terus meningkat sehingga dibuktikan setiap saat pada saat niku napa sing dipun pikajengaken napa ingkang dipun suwun napa ingkang dipun nggih dipun perintahaken dipun turut dipun derekaken niki lazimipun ingkang sampun kagungan mahabbah saestu. Berarti selama menika kok kita tasih dereng saged buktekno kita dados tiyang sing mutik atau saged dados tiyang ingkang saged taasih iktidak saestu dhateng Kanjeng Nabi nyontoni niru bahkan kita nyontoni Kanjeng Nabi dalam lampan kita sehari-hari berarti kita niki pengakuan kita menika dalam pengakuan mahabbah cinta kula panjenengan sedaya menika tasih dereng leres lan dereng saestu. Sebab Rasulullah menika kados pundi kemawon sampun boten wonten alasan kagem tiyang mukmin yang iman berpaling menjauh melupakan Nabi. Bahkan Nabi teng donyane ingkang bekta jasa agem kita plus mboten namung kita betahaken ketika saat menika bahkan kita mangke tasih berharap pada kelak saat-saat kita tidak bisa berbuat apa-apa bahkan ketika kita mboten saged meminta pertolongan kepada siapapun harapan kita hanya satu hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mempunyai mandat diberi oleh Allah dipun paringi namanipun syafaatul uzma. Lah syafaat uzma Kanjeng Nabi menika mangke lajeng dipun paringaken Kanjeng Nabi menika nugasaken dhateng para ahli waris tiang-tiang ingkang dipercados ingkang derek nerusaken perjuangan Kanjeng Nabi ingkang disebut ulama warasatul anbiya lan menika mangke ingkang badhe dipun paringi mandat dengan Kanjeng Nabi ingkang saged langsung berhubungan bersentuhan kalih masyarakatipun piyambak-piyambak pada periodenya pada tingkatannya atau wonten ing wilayahipun panggenanipun lan menika mangke ingkang sedaya badhe saged maringi ditulung dipun sebat syafaat pertolongan kagem kita tentunipun kita niku masyaallah menawi sampun nggih benjang menawi kita ngimuti kados pundi nasib kita benjang upami kemawon kita niki dipun paring dening Allah sampun sae pecah bekto iman bekto Islam saged husnul khatimah tapi wonten satu hal yang kita masih dalam diri kita
Apa ta kira-kira dosa-dosa sing tau dilakoni niki nggih kira-kira saged disepuro Gusti Allah kabeh. Nah, dereng tentu. Bahkan amal kita kemawon dereng tentu dipun tampi dening Allah. Amal kita nih kalau ibadah salat, ibadah puasa dereng tentu ditampi Allah. Sehingga boten jaminan. Artinya kita nih lajeng selamat sangka neraka Gusti Allah. Leres umpami sampun dipun paringi dening Allah tilaripun husnul khotimah. Keranten kagungan boten krana amale ibadahe. Sebab Allah niku ndamel tiyang kawulane saged netepi iman lan Islam pejah niku boten krana amale. Boten krana kathahe oleh salat, puasa, sedekah, angsal zikir lan sanes-sanesipun. Niku namung melulu bimujarradi rahmatillah. Sedaya menika kelanten diwelasi Gusti Allah. Mila kadang wonten tiyang niku disebut wusul. Wusul ini mencapai tingkatan ridha Allah, diwelasi Allah sehingga jaminan mlebu swarga ketika di dunia mau meninggal menghadapi malaikat badhe dicabut nyawane niku krana Allah gak tega gak mentolo akhire Allah gampangno manahe dibuka lesane digampangno ngucapno la ilaha illallah. Lha niki tandha man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Tapi napa to menika amal kita ingkang nggih nyebabake saged kita pikantuk ngantun nika mboten. Mujarrad rahmatillah lah dene amal kita menika mulai membangun saat niki, kita mulai merintis, kita mulai cara berusaha semaksimal mungkin jaga perintah-perintah ya Allah, kita lampahi larangannya Allah, kita hindari dalam rangka kersane Allah ridha sehingga mangke Allah bakal welas. Namun di balik itu wonten tiyang sepanjang hidupnya niku mboten ibadah. Tapi ketika meninggal hanya beberapa saat, mboten ngantos dina rong dina, sak jam rong jam. Allah menaruh kasih sayangnya kepada seorang, langsung seorang itu dimudahkan oleh Allah, hatinya dibuka, punya dosa langsung tobat di hadapan Allah, mengakui dosa-dosanya dan mohon ampun dengan setulus hati, sehingga dia akhirnya meninggalnya dimudahkan, akhirnya dimudahkan kalian Allah saged ngucapno la ilaha illallah. Lho niki wonten kathah. Wonten sing tiyang menika namung sebatas enggak sampai harian. Cobi menawi lumen zaman sahabat. Berapa sahabat yang ketika itu mati, meninggal dunia tapi enggak sampai dia melakukan ibadah begitu lama. Kata baru masuk Islam, mungkin ada yang baru 1 bulan baru melakukan ibadah. Begitu ketika ada panggilan perang, ikut perang, akhirnya pun sampai terbunuh, mati syahid pun. Nah, niku usule teng mriki. Bahkan wonten sing 1 minggu, bahkan wonten sing 1 hari, bahkan wonten sing secara langsung enggak perlu lama-lama lagi. Kalau ceritanya wonten tiyang estri, wonten hadis Bukhari, hadis sahih, kanjeng Nabi ingkang nyriyosaken bila wonten zaman rumiyin tiyang Bani Israil wonten laka niku tiyang estri ingkang kagungan profesi nggih menjual diri laka niku nggih. Masya Allah wacur hampir sak mangke. Maksiat setiap saat, setiap hari bergelimpangan dengan dosa. Nalikane piyambakipun menika sampun usia tua sampai menjelang tua. Enggak berhenti saking profesi ini dereng tobat-tobat. Tapi ketika satu saat piyambakipun melampah di tengah hutan, di tengah padang pasir, kemudian di siang bolong pada saat siang yang begitu panas, matahari yang nganten menyengat, dan niku piyambake melampah ngagem tumpakan
Iku tumpakane niku napa unta napa-napa cara biyen mlampah ketika di tepi jalan menjumpai seekor anjing. Gitu. Sebab gara-gara asu. Ketika itu anjing niku sampun hampir mati, sekarat, gak kuat menahan haus panasnya sampai ini pun karo wong Jawa pun molet pun kejet pun badhe pecah krana kehausan. Nah, di situ ketika itu di tepinya sumur, wonten ing sebelah sumur. Nah, kok delalah yang SD ini melihat seekor anjing yang ketika itu kehausan hampir saja mati. Kok langsung hatinya tersentuh saknone cah. Iku makhluknya Allah. Anjing itu sama dengan saya, hanya saya itu diberi kelebihan oleh Allah, manusia dimuliakan oleh Allah. Walaqad karramna bani Adam. Nah ini anjing sakno ya Allah, saknone tak tulunge. Wah akhirnya piyambak mandam lajeng tenggane sumur itu dilihat wonten toyone tapi lebet. Kelaten mboten sakit mundhut toya mboten wonten seorang pun, nggak ada desa di tengah jalan dan belum tentu setiap hari apa satu minggu orang lewat. Jarang dilewati orang. Begitu yang baik menaruh rasa sakno dengan anjing niku wau sampai mandap lajeng mboten wonten timbang mboten wonten taline kangge mundhut toya piyambake berpikir berusaha berupaya semaksimal mungkin mboten saged manggihaken. Mboten kurang akal sepatune coplok. Sepatune niki lha dicoplok lajeng piyambake digawe tali. Gak ono digawe tampare nggo nyidukno banyu nang ngene sumur lebet ta bisa 6 meter 7 meter. Sumur yang sumur anu niku. Dan akhirnya bajunya atau cara wong biyen udetan dicoplok damel tampar. Bajunya dirobek-robek sampai jadi panjang, dibuat tampar, akhirnya mundhut toya niku. Kane ngranggeh-ngranggeh ngoten. Saged sak oleh ya sak timbon, sak ciduk, sak sepatu diombekno men mulai krasa saged obah-obah mulai ketok segere. Dijupukno malih terus berulang-ulang berkali-kali sampai ini sehat anjing niku. Sampun saged pulih, saged ngadeg bahkan sampun saged melampah lajeng piyam tesik. Mboten purun melajeng kelanten tasik ada rasa haus kurang. Dipundhut malih pun sehat anjing nika terakhir sampai tasik kepengin badhe maringi malih toya wis tak jupune maneh sak timbo sak ciduk maneh nggih sepatune ngeranggeh kepleset jatuh. Di dalam itulah ketika itu dia sendirian dan dia profesinya seumur hidup seperti itu, akhirnya karena Allah memandang perbuatan yang kelihatannya sepele itu dengan mata, dengan pandangan rahmah niku akhirnya Allah niku buka hatine tiyang esi wau disadarkan oleh Allah, karena orang sadar tidak sadar itu semua ada di tangan Allah. Ngira Kanjeng Nabi niku ngajak sinten men ngantos keluargane Allah ngersakno berhasil. Bujal Abu Lahab berhasil. Sinten mawon kita ngajak tiang bagaimanapun kalau Allah enggak menghadaki bentak. Nah itu niki. Inilah lajeng akhirnya Allah karena melihat dengan pandangan rahmatnya ini didhawuhna Allah wa rahmati wasi'at kulla syai'in. Rahmatku iku memuat semua apa saja. Orang walaupun punya dosa sebanyak apapun sampai cara kita sak sundul langit sak gunung, tapi kalau sudah Allah menaruh rahmatnya, memandang dengan pandangan kasih sayangnya, langsung saja Allah, langsung orang itu dibuka hatinya, disadarkan sehingga bisa berpikir, sakit ngangen-ngangen, bahkan mengenang sejarah kehidupannya yang hitam, yang kelam. Akhirnya piyambake kaya keteng atine lajeng menyesali, wirasa getun,
Ya mbak kok ya ono ya ini ngelakoni dosa terus, ini dosa yang saya lakukan ini enggak tanggung-tanggung. Akhirnya dia terus sadar, satu-satunya harapan saya enggak akan hidup di sini kalau saya mati, karena orang itu percaya kepada Allah, iman, cuma enggak melaksanakan Islam. Enggak sholat berarti bukan Islam, hanya iman kepada Allah tapi ya Islamnya kadang separuh. Kadang ada yang hanya syahadat saja, nanti Islam sholatnya enggak betul dilakoni, ada yang sholatnya betul sahih lah. Ini nggak ada yang jangkep iman Islamnya. Akhirnya dia sadar nggak ada lagi jalan saya kecuali saya mohon Allah, mohon ampun kepada Allah, saya minta maaf pada Allah sekuat saya, sebisa saya, dan saya sudah harapan hanya satu-satunya menunggu ajal menjemputnya. Akhirnya betul dangu biar baik lajeng saya itu pecah sebelum mati bisa dimudahkan oleh Allah lisannya mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, ini termasuk apa? Rahmat yang diberikan oleh Allah datang sinten monikantipun kersakaken. Para bapak, para sedherek, ibu-ibu, wali santri, wali murid, bapak-bapak, ya khususnya adik-adik, ayo sampai kabeh niki saged toh berusaha sekolah ning Yimi niki saestu saged dados sosok-sosok yang bisa nanti itu jadi andalan Nabi, jadi sosok-sosok generasi muda yang nanti tumbuh besar meniru akhlak-akhlak Nabi, karakter Nabi. Ditiru-tirulah nabi-nabi mulia ini ben karo-karuan. Nek masalah gandengnya ngoten niku mboten masalah, tapi kanjeng Nabi niku nggih gandengnya paling gandengnya sak donya. Sampai Nabi Yusuf pun kalah. Nek Nabi Yusuf bisa gandeng-gandeng wong donya, tapi Nabi Yusuf sik kawon. Kanjeng Nabi niku gandengnya kados srengenge. Sempurnane khilqae, ketitane, sosoke, awake bawaane tuwa mulai rambut sampai bawah. Itu sudah sempurna, yang sempurna mungkin bahkan orang nggak bisa menyifati. Hanya sudah pokoknya gak iso ngandakno, saking apike gak iso ngandakno, gak iso mbayangno. Ini kena Nabi, tapi kalau Nabi Yusuf lain. Makanya kalau Nabi itu gambarannya kados srengenge, jamale gane sempurnane, wajahe, sosoke, badane kanjeng Nabi. Nek Nabi Yusuf hanya sebatas bulan. Orang masih bisa mandang, tapi nek kanjeng Nabi, sahabat niku nun saya betul wonten sing kuat mandang kanjeng Nabi. Kalau mandang baru berapa detik langsung dilu bunar seperti kita memandang matahari. Sehingga sifat-sifat akhlak kanjeng Nabi itu dalam kitab-kitab Daibah, sirah tentang akhlak, bukan akhlak ya, masalah sifat-sifat kepribadiannya Nabi, khilqahnya mulai dari ujung rambut sampai bawah, mulai giginya, mulutnya, tangan, disifati di dalam kitab-kitab itu lewat para sahabat, diterima sahabat, disampaikan tabiin, disampaikan pada santrinya ke bawah sampai ditulis oleh para ulama menjadi satu karya yang kita setiap hari, setiap saat kita baca, yang terkenal dengan kitab-kitab tentang apa? Tentang sejarah Nabi, sirah nabawiyah, termasuk yang ingkang napa ingkang terkenal tentang khusus berkaitan kalih maulidin Nabi disebut maulid. Niku namung nerangno sejarah-sejarah kanjeng Nabi, termasuk ciri-ciri Nabi, sifat-sifat kepribadian Nabi. Disifati, tapi itu pun nggak bisa nyifatnya yang begitu sempurna. Artinya hanya sifat gambaran yang ketika itu sahabat memandang hanya saklebatan, nggak bisa mendetail karena nggak mungkin kuat sempurna tenan. Bahkan kanjeng Nabi ini naik kita bicara kanjeng Nabi sempurna-sempurnane kaulannya Allah, makhluk Allah, khilqatan, ketidakane didamel kali Allah bentuknya apa-apane sak sempurna mungkin. Itu sedikit pun kanjeng Nabi mboten atos disinggung tentang ciri-ciri kepribadiannya. Ada ciri-ciri fisiknya. Ning Quran niku mboten wonten. Allah mboten atos nyinggung tentang kanjeng Nabi iku
sukune ngene, astane iku ngene, sirahe iku ngene, irunge iku ngene, mboten wonten di Quran. Sing disebut oleh Allah napa? Karena itu yang dimaksud Allah mboten dados tujuan. Tapi walaupun enggak jadi tujuan, Nabi dijadikan oleh Allah seperti itu, sosok yang sempurna khilqatan wa khuluqan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Khalqan ini khilqah kedadiane. Mboten welek, mboten dhuwur, mboten ndek. Kanjeng Nabi ku nek kumpul karo sing paling sahabat paling dhuwur nggih mboten kalah dhuwure. Nek kumpul kali sahabat sing wendek nggih mboten ketok lajeng dhuwur ati kados napa niku jangkung kita anu saestu mboten. Saya siap dipandang. Itulah kelebihannya. Tapi kenapa Allah kok mboten nyebut setunggal pun sifat-sifat Nabi tentang fisik? Karena ingkang dipun maksud mboten niki. Sing disebut Allah di Quran napa cubik? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ngoten nggih. Fa bi rahmatin minallahi lintalahum. Sifat-sifat sabare, prilakune, akhlake, tawaduke, sabare, zuhude, welase, nerimane, Masya Allah. Niki untuk apa? Agar kita bisa meniru, tapi nek sosok nggak bisa. Kita jadi ciptaan Allah sedemikian rupa, berbeda. Kita ini betul wong mulya. Wong sak mulya-mulyane menungso sakniki Kanjeng Nabi niku ijek enggak ada keawonan. Masih enggak ada dosa sebab mboten semua wali. Mila wali, ulama, kenapa sing diperingati khole? Sebab masalah nak para ulama niku mulai mudanya sampai menjelang tua sampai meninggalnya itu pasti mempunyai sejarah-sejarah kehidupan. Jejak rekame mungkin ono sing negatif. Cara santri biar nang pondok iku mbok tahu karo apa nggih, biasa ning pondok ini santri biasa niku sembrono, gasap sadare kancane maksiat dosa. Kadang nanti pokoknya nggih enggak ada. Berkas-berkas ingkang ampun. Betul jaminan saya. Mulai kadang-kadang nek wonten para ulama ya pada ulama niku ya niku nek kapan diperingati niku dikholi yang pundi mawon kita menjumpai setiap saat setiap waktu yang pundi mawon nek tiyang mulya niku diperingati kholi. Lanten apa? Karena bukan nabi. Kalau nabi hari kelahirannya, karena nabi mulai hari kelahirannya itu sempurna akhlaknya, perilakunya, daya-dayane sampai ketitane sampai meninggal dunia sempurna, nggak akan mengalami perubahan sedikit pun. Tapi nek tiang niku nanti kali didelok dhisik, nek dikali kok mau diperingati kaya kan Nabi, ojo-ojo menungso diperingati kaya Kanjeng Nabi mulai lahir diperingati kaya hari kelahirane, engko tuane dadi wong elek. Lah ya tiwas kecil sing kali atau sing meringati lane dikholi sehingga sudah jelas kalau orang itu sukses ketika walaupun punya sejarah hitam, sejarah yang negatif ya mungkin niku di sisi Allah amun disepuro, tapi sing diperingati niku kholi karena sudah jelas sampai meninggal dunia niki tasik diparingi karo Allah jadi wong apik terus bahkan meningkat saene sami kalih para wali-waline Allah lan ulama Allah niku ngaten menika. Semakin tua semakin mapan, tambah mapan. Khusyuke, tawaduke, zuhude, qanaah, sabare, welase mencapai pada tingkatan terakhir sampai meninggal dinilai oleh masyarakat, oleh orang banyak itu sosok-sosok yang mulia, sosok-sosok yang terhormat sehingga diperingati. Lah nek diperingati hari Maulute, aja-aja mari diperingati kok nom-nome tambah nakal kok suwen matine kadang ana kiai niku wonten wali niku matine dadi sul khotimah nggih wonten.
Lha kathah niku. Allah ndedel iman lan islame. Nah niki termasuk kita para sederek, para bapak, para ibu, pengurus YIMI sedaya kula bingah sanget anak-anak kita wonten YIMI menika diprioritasaken ingkang dipentingno nggih menika masalah akhlak. Kula suwun saestu saged dididik sae-saene terus pundi cara tawaduke kalih sesami menungso, lebih-lebih yang lebih tua, lebih-lebih pada orang tuanya, tawadhu terhadap guru, terhadap orang lain. Bagaimana sabarnya, bagaimana halusnya dalam berbicara, sopannya, bagaimana sifatnya nggak punya sifat mangkelan, muring-muringan. Loh ini nanti dididik lewat karakter akhlak ini. Itu semua sumber sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Milane mboten kedaden pondok walaupun di YIMI sini saya yakin menawi saestu dipun wontenake mangke didikan khusus karakter kagem akhlakipun para anak-anak panjenengan sedaya putra-putra panjenengan kula yakin insyaallah mangke badhe pikantuk ilmu-ilmu didikan kala wau dipun dados ilmu-ilmu sing manfaat saestu saged dilampahi insyaallah niki ingkang dados harapan kita sedaya. Tentune wong tuane lan para pengurus lan insyaallah kala nalikane para pengurus YIMI nika boten secara langsung panggih kula tapi liwat anak kula niki Gus Soleh pengenane gadah maksud nyuwun tenaga sang langitan ingkang khusus badhe membina nggih putra-putra panjenengan ingkang sekolah teng YIMI mriki khusus tentang akhlak. Cara ning pondok diulangno mulai ta'lim muta'alim mengke wonten kitab yang di atasnya lagi lebih luas lagi. Mboten namung teng mriku sasarane dikenal tentang akhlak-akhlake Kanjeng Nabi, contoh-contohnya yang biar cara adik-adik kita saged setidaknya itu didikan itu melekat di hati menjadi ilmu manfaat saged dilakoni dipraktekno pasti menjadi nanti generasi di masa depan yang bagus akhlaknya, yang mulia akhlaknya, bahkan insya Allah sakit niru walaupun tidak sesempurna mungkin ya, tapi setidaknya sakit mirip, sakit niru walaupun tidak maksimal ya, niru akhlaknya Kanjeng Nabi. Niki insyaallah ingkang harapan kula kinten cekap semanten mawon kula mboten badhe nyeritakno maulid panjang lebar kula kinten sampun sering panjenengan mirengaken pengaosan-pengaosan sing penting menika kula kagungan nggih kagungan keinginan wonten manah kula saged kanca-kanca pengurus iki saged mengki saestu berusaha dan iki permohonan sekaligus dorongan di kanca-kanca pengurus para guru dididik tentang karakter akhlak kados akhlake Kanjeng Nabi. Insyaallah 1 tahun 2 tahun ke depan dan mau akan meneruskan dimanapun nanti insyaallah sampun melekat di hatinya sudah menjadi seperti adat dipraktekkan sehari-hari insyaallah nangke dados lari-lari sing sae kabeh. Lari-lari sing niru Kanjeng Nabi wedine nang Allah nggih sabare ikhlase ibadahe istiqomahe lha niki sing penting. Nah para bapak para sederek terakhir kula nyuwun nanti saestu sareng-sareng monggo wonten sederek kita ingkang nderek ngurusi YIMI niki kula nalika kepanggih acara wonten mriki napa niku pandemi nika terakhir nggih asik wonten sederek kita namanya Habib Hasan ya niki Habib Hasan ya alhamdulillah niki senaosa sampun mboten wonten sampun ngrumini kita dikersake Allah tilar donya nanging insyaallah tasik perjuangane piyambakipun tasik terus diterusaken para kanca-kanca niki. Lan niki kula suwun sareng-sareng kita jak maos Fatihah khusus kita hadiahke dhateng Habib Hasan ya. Itu konco sing semangat selalu menaiki langitan nggih niku mulai zaman rumiyin sing saged kula niki saged alhamdulillah sering ning YIMI niki
Nggak sering piyambakipun dugi mriku kalih sederek kula niki santri kula nggih. Sik napa pernah napa niki minduan kula niki napa paling pernah apa pun kita sian sing lasem niki. Alhamdulillah niki nggih sering mriku kalih Habib Hasan niku. Lane mangga kula jak sareng-sareng Mas Fatihah muga-muga piyambakipun nika dipun paring panggenan sing mulya tenggone alam kuburin sepura dosane dipun tampi amal kesaenane lan kula ajeng-ajeng muga-muga putrane alhamdulillah sedereke wonten nggih wonten iki nderek kiprah mriki mangke mugi-mugi putrane kaya Musa niki Musa nggih asik belajar sama astune sing mondok teng Pare kali anak kula niki mondok teng kene Santi Langitan teng Pare mriku teng nika tanging lha sik sementara nderek teng griya muga-muga ke depan nggih saged derek nerusaken ngurip-ngurip yimi sareng-sareng niki tinggalane leluhur ngene para habaib wonten ing gresik mriki tujuane bentengi putra berpanjenengan sedaya khusus tentang akidah Ahlussunnah wal Jamaah dan khususnya dididik tentang akhlakul karimah di samping cara ibadah sing bener paringi ilmu-ilmu tentang sanese dipun tambahi pengetahuan umum sanese sing dibutuhno. Monggo sareng-sareng maos Fatihah lan kita sedaya nggih ngaten ingkang tasih gesang menika sedaya kemawon mugi-mugi menawi sak wektu Allah ngersakno mundut kita sedaya kita mboten roh kita niku kan kadang ya Allah nek njaluk niku saat waktu nggih mboten ngerti kula nggih menawi Allah ngersakno kita badhe dipundhut mugi-mugi kula nyuwun setas diparingi rahmat kaulasane Allah dipun gambelaken dipun buka atine lesane gambel ngucapno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dados yang sing percaya tilan dunya kanthi bekta husnul khatimah wajib mesti swargane. Lha niki nggih dene dosa saiki nggih niku muga-muga liwat kita ngakeh-ngakehna selawat benjing niku oleh syafaate Kanjeng Nabi. Insyaallah nek ditulung Kanjeng Nabi mungkin dihukum sedelok nanti dosa hati ini husnul khatimah sehingga ada kesalahan yang ketangkep oleh polisi lagi dipun napa dipun penjara rumiyin pengadilannya memutusno pinten tahun. Nah kita mungkin nggak ada kesalahan di dunia ini benjing mesti ketangkep dengan sana Allah kabeh wonten hukumane wiwalese mungkin ben sadare mlebu swarga niku mlebu neraka dhisik. Lah sampai setahun, 10 tahun, 1 tahun, 1000 tahun, 1 miliar tahun, 1 juta tahun lagi lumayan. Mulane nek kita ni pamit sing gak ada dosa nang terus benjing niku nilar dunya den disepuro Allah. Saestu lajeng kita ni gak ada gondolan Nabi liwat para kiai-kiai yang alim insyaallah mangke tentu Kanjeng Nabi lan yang alim ahli waris kanjeng mboten tega teng kula sebab kita ini termasuk santri-santrine Allahumma amin ala hadiniyah wa ala kulli niyah salihah wa ala man wabi salafuna salih usunnuti thawab al-fatihah li jami' akhina Hasan wa jami' amwatina amwatikum wa man sabakuna bil iman usun man qamu bihadzal madrasah minal habaib minal ulama ala hadiniyah wa likulli salih al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim alamin hamdan yuafi ni'amahu mazidah ya rabbana lakal hamd wa ma yanbaghi jalali wa sultani Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasyil haqq wal haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi daril azim Allahumma ighfir lana wa li abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina masyayikhina wa li jami'i ikhwanina alladziina sabaquna bil iman ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة اللهم أحسن عاقبتنا وعاقبة أهلنا وأولادنا وتلامذنا
اللهم احسن عاقبتنا في أهلنا وأولادنا وأجرنا وإياهم يا الله من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم استعملنا صالحا وارزقنا طيبا. اللهم استر عوراتنا وأمن روآتنا. اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين واعف عنا وعن المسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم افتح قلوبنا وقلوب أولادنا وتلامذنا فتوح العارفين وفقنا ويوم في الدين واجعلنا وإياهم لمع العاملين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل العلم ومن أهل العمل بالعلم ومن أهل طلب العلم ومن أهل العمل بالعلم ومن أهل خدمة وتعليم نشر العلم وأهل الخير. ولا تجعلنا يا الله وإياهم من أهل شر الدين. اللهم بارك لنا وبارك لنا في أنفسنا في أهلنا أولادنا تلاميذنا وإخواننا جماعتنا ومجتمعنا بيننا في بيوتنا في مساجدنا مصلانا معاهدنا مدارسنا. وبارك لنا يا الله في أعمالنا. بارك لنا يا الله في علومنا أعمالنا. بارك لنا يا الله في تعلمنا دعوتنا وجهادنا وجهادنا. وبارك لنا يا الله في أرزاقنا ومعيشتنا وغازنا يا الله. اللهم اجعل هذا اللهم ارزقنا حسن العبادة. اللهم ارزقنا حسن المحبة وحسن المتابعة لنبي محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. ارزقنا يا الله حسن الخدمة والملازمة حسن الطاعة والعبادة حسن الاستقامة حسن الإخلاص في النية حسن القناعة والزهادة. ارزقنا يا الله جميعا حسن الخاتمة. اجعل هذا المكان هذه المدرسة مدرسة مباركة. اجعل هذه المدرسة مدرسة نافعة مرضية سالمة معصومة محفوظة من كل سوء ومن كل شر ومن كل فتنة وبلاء محنة. مدرسة اجعل هذه المدرسة مدرسة عامرة معمورة بطلبة العلم. اجعل هذه المدرسة عامرة مأمورة بطلبة العلم. اللهم اجعل هذه المدرسة عامرة مأمورة بالعلم واجعل طلبة هذه المدرسة يا الله من أهل متابعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ومن أهل الطاعة والعبادة ومن أهل الإخلاص ومن أهل الاستقامة ومن أهل الدعوة. اللهم اجعل طلبة هذا المعهد يا الله من أهل طاعتك وأهل خشيتك. الله بارك لهم جميعا ووفقهم لما فيه رضاك. اللهم اجعل هذه المدرسة مدرسة عامرة معمورة بالعلم النافع وبالعمل بالعلم النافع وبتطبيق على العلم النافع يا الله. باقية سارية عامرة معمورة من هذه الساعة إلى يوم القيامة. وارزق من قام بهذه المدرسة يا الله الإخلاص والاجتهاد والإقبال والاستقامة والائتلاف. ألف بين قلوبنا قلوبها وبين قلوبهم يا الله. ألف بين قلوبنا قلوبهم جميعا يا الله. ألفهم وافقهم لما فيه رضاك إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ذنوبنا. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين. Insyaallah mangke bulan apa mulai dikirim? Minggu depan ya insyaallah adik-adik mangke niki wonten guru sing kula kirim keng Pondok Langitan, padahal guru sing senior mangke kersane didik khusus bab akhlak, ta'lim muta'allim termasuk tentang masalah-masalah napa syama'il Kanjeng Nabi berkaitan kali hal-hal akhlake Kanjeng Nabi
Insyaallah kersane saged niru, saged nggih nyontoni, saged dados lari-lari di masa depan ingkang sae-sae sedaya Allahumma amin. Jika semanten kula nyuwun agung ngapunten. Al'afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.